Jadi aku wani soro. Ya kan? Gak nggawa dhuwit ya gak bingung. Wong akeh wong Indonesia. Kasar-kasarano elek lho ya. Kasar-kasarano elek ya. Misalnya iki ngajari gak bener, sorry to say ya. Ngajari Ya, gak pas, masa. Ngajari gak itu. Sampean mesti ngerti enek bakul gorengan, enek bakul sego, bakul es teh. Yo mempelajari. Mbak-mbak, tak rewangi. Tak iderno teh, es tehmu, tak iderno segomu, tak rewangi. Kira-kira oleh mangan nggak? Oleh lah, Mas. Nah. Oleh. Nek cuman mangan tok iso to? Ya. Terus nek wis sampean ngedolno, terus sampean setor apa eneke kira-kira $20, $30 apa $50 nek dodolane akeh, terus diwehi enggak? Harusnya diwehi lah. Lah, logika sederhana aja. Gelem nggak nglakoni ngono? Aku dodolan Ya, tapi tempe, dodolan tempe berarti 50 sen tak lakoni, Mas. Arek-arek iki kan sombong ngandelno bojone. Aku yo isin. Sorry, mohon maaf. Sorry. Sorry. Heeh. Mohon maaf, beda kelas ya. Aku gelem bambung. Heeh. Aku gelem. Aku njaluk dhuwit yo paling isin. Aku misalnya keluar tenaga ngene ya, wis tau wewangi, ngewangi ngangkat. Aku pernah, Mas, nang ngone toko Indonesia. Nah, nang toko Indonesia iku yo aku kan ngerti dhewe. Aku oleh dodolan jamu nang ngarepe tokone dhek, terus dhek gak njaluk jatah. Ya aku kan ngerti dadi wong Jawa. Pas wayahe tutup, tak rewangi ngukuti, tak rewangi nyapu, tak rewangi ngresiki, tak rewangi buak sampah. Ya sebagai tanda terima kasih. Sampai saiki, Mas. Nek aku mampir nang warunge terus adik aku njupuk jajan, njupuk panganan terus bayar, duitmu gak payu nang kene, Ndro. Wis kowe njupuk apa? Ah, mangan sik. Sing duwe ngono, Mas. Wong Indonesia iku kayak gitu. Kasarane sampean ora duwe dhuwit ya, ya kan. Ngenger ya wis. Dikei mangan nek cuman isi weteng. Isi weteng. Nah, kayak bertahan hidup untuk start awal. Ya kan? Tapi arek-arek kan enggak. Iya, tapi mindsetnya beda-beda sih, Mas. Lah. Iya kan sing bed makane aku ngomong tangane duwe, motone duwe, raine duwe, blegere sehat. Tapi beda kan cara mikir. Bener. Beda cara mikire dadine beda nasibe. Nah, gak apa-apa aku diskusi sama sampean karena ketika orang telepon kayak sampean itu saya membayangkan diri saya di masa lalu untuk mencari info bagaimana di Hong Kong itu lewat apa. Makanya Lewat apa? Makanya mengingat saya di masa lalu, aku bikin konten. Lewat masa lalu, saya sering dibantu sama mbak-mbak. Yo saiki tak rewangi mikir masalah mereka. Ya kontenku kan masalahnya mereka semua. Iya, Mas. Nah, dilihat itu kan sampah. Ngapain masalah orang dipikir? Ya karena aku dulu dibantu sama mbak-mbak yang di masa yang silam, yang lalu ya sudah. Sekarang enek sing kebingungan, kesulitan, galau, sing penting nggak pinjam duit karena dari dulu juga saya nggak pinjam duit. Iya, itu Tidak ada tantangan ya, Mas ya. Tidak ada urusan kalau dengan duit, tidak. Tapi kalau misalnya, "Mas, aku kesulitan kini piye ngadepine?" Ya ayo tak jak mikir, ayo tak ewangi mikir, bukan tak jak mikir, ayo tak jak mikir nek sik kena dijak mikir, tak ewangi mikir nek wis ora iso mikir. Lho, kurang penak piye urip? Iya, mungkin lah, Mas. Nah, kan dadine Ya, Mas rada Andrew. Adem nek ngomong Mas karo Andrew, sama kita. Mas Andrew, Gimana? Keputusan pulang itu berarti paling tepat ya. Sampean ketoke jek ragu. Jadi gini, Mas. Ya, kalau sampean ragu mending nggak usah dijalani, artinya ya wis mantu oh. Tapi nek sampean diskusi sama bojo, terus sampean bisa tak ceritakan yang kayak tadi, mindsetnya sampean itu bisa, cara berpikirnya sampean masih yakin ini masih bisa aku adepi, ya silahkan. Tapi nek Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Wis ngono ae nek wong Jawa. Ah, paham. Ah, paham, Mas. Jadi Bener. Bener. jadi gitu saja. Kalau memang mau mundur langkah untuk ngatur strategi ya silahkan mundur. Tapi kalau sudah maju jangan pernah mundur. Dan yang paling penting sampean harus jaga itu perasaan istri. Itu yang nomor satu harus sampean jaga. Ketika menjaga perasaan istri aja sampean ndak bisa, jangan berharap nasibnya sampean akan jauh lebih baik. Selesai. Selesai, Mas, ya, ya paham. Itu kunci lho. Sampean moro tujuannya di awal apa? Golek bojo wis. Saiki kan golek bojo wis ketemu. Kok kadek manyak-manyak barang-barang sing gak bener. Ya sampean logika dhewe ae padha wong lanange lho ya. Iya, iya, Mas. Ah, bener. Nggak apa-apa. Karena hidup kita itu akan menerima hal yang baik ketika kita melakukan hal yang baik. Itu fix. Saya yakin dan percaya itu. Halah aku cuman sithik-sithik ya, sithik-sithik terus dilumpukno. Karena kita kalau misalnya wong gak terima, kowe kowe gak teli, raimu koyo asu, wak, jancuk. Itu lebih baik, itu lebih baik dibandingkan awake dhewe iki dirasani. Ah, bener, Mas. Lebih baik awake dhewe di gaplek-gaplekno nang ngarepe awake dhewe timbangane oh alah tibake kelakuane Sandro itu kayak gitu toh. Oh, alah. Wah, iku karmane luwih jeru, Mas Bro. Karena Iya, Mas. doa orang yang tersakiti iki piye? Mujarab lho, Mas. Sampe nyakiti wong wedok telu papat limo terus oh aku gak lilo. Muga-muga nasibmu elek. Lah, nek dongane ngono, kira-kira karo Gusti Allah diyani apa ora? Atau misale, weh alah rek aku diloroi karo si Belgedes. Muga-muga uripe dhek tambah penak, nemu dalan sing genah. Lho nek doane dhek tambah ngono karo Gusti Allah ora tambah didelep-delepno awake dhewe. Delep-delep kenapa? Loh, aku percaya itu, Mas. Terserah yang lain orang mau ngomong apa aja, aku percaya itu. Soalnya kecil itu yang ditanamkan sama ibuku. Iya, Mas. Tapi Piye? nek aku pribadi ini enggak, nek aku ngomong jujur-jujuran ya, Mas ya. Nek bojoku malah ngakon paper lho. Ya jane bojo sampean wis paham ya, nek sampean iso njogo ya monggo. Pokoknya ya diskusinya sampean karo bojo. Tapi ini, Mas. Tapi nek pendapatku pribadi ya, prinsipku prinsipku dhewe ya. Paper ning kene terus urung kena godaane jopo. Urung lagi kerjaane gak menentu. Iku sing mari ragu, Mas, makanya mending balik lah. Wis apapun tawaran apapun mending balik. Makanya tak niat nih. Ya wis. Gak apa-apa, Mas. Wis. Pilihan sampean A B C D, saya merespeki dan menghormati itu. Tapi satu hal pokoknya ya, karena sampean hidupnya dengan pasangan, ya diskusi sampean sama pasangan. Nek sampean merasa nggak yakin, ya wis dek aku mulai ngene. Kalau merasa yakin ya wis. Jadi aku juga tidak ingin menjadi manusia yang ngomporin hal yang nggak bagus. Karena bagus dan Ah, bener, tidak, Mas. bagus dan tidak itu pilihan sampean. Aku ngomong oh bagus, bikin menurut sampean enggak ya enggak akan terjadi. Aku ngomong enggak bagus tapi nek sampean karep ya tetap jadi bagus aja. Jadi tidak, diskusi kita itu bukan persoalan antara bagus dan tidak, tapi diskusi kita adalah bagaimana sampean berpikir mendalam dan berpikir kritis. Masa depan apa yang mau kita jalani? Yang mau sampean jalani sama keluarga? Paham, Mas. Masa depan yang seperti apa yang kalian mau rakit, yang kalian mau bina bareng dan bersama. Karena pada dasar dan pada prinsipnya, laki-laki kalau udah masuk ke Hong Kong, gelap matanya. Bener itu, Mas. Sampean bener banget. Ya, 12 tahun, Mas. 12 tahun aku hidup di jalan. Nah, tapi belum pernah ngalami ya, Mas ya? Yang apa? Gelap mata seperti itu. Loh, sebelum punya istri itu sudah panjang ceritanya masih. Panjang sih ya. Iya, sebelum punya istri. Tapi terus akhirnya Iya. aku berpikir kenapa hidupku harus kayak gini, masa depanku Iya. harus kayak gimana kalau aku terus kayak gini. Hari-hari ini bersenang-senang, besok bersenang-senang, lusa bersenang-senang, banyak yang merasa sakit, banyak yang merasa terkecewakan, terus uripku kate koyok piye. Iya, ada arep-arep ditekani ngendi ngono ya, Mas. Nah, sampai sak piro nek tak lakoni sampai koyok ngono. Terus ya karena ada di titik dimana bahwa ya wis sudah selesai dengan dirinya. Eh, Buan. Kowe lapo ngentut? Kowe gak percaya karo omonganku mesti ya. Bojoku kan ngentut, ngentutnya banter. Silite gak percaya karo omonganku. Bayangkan. Iya. Iya, bayangkan. Bayang lah ya kayak gitu tuh, Mas. Ya. Ya wis. Karena aku tukang gedabul. Jadi ya wis gak dipercaya gak apa-apa. Tapi wong jek telepon aku kan, wong telepon aku, wong takon aku, sing tak omongno jek masuk logika ya sudah. Kan cukup gitu loh. Ya namanya manusia nggak ada yang sempurna. Benar. Namanya manusia itu ya nggone salah, nggone dosa. Tapi persoalannya, dosane diterusno enggak? Ya, kita juga nggak ngerti ya kan. Hidup kita nanti begitu Gusti Allah bisa membuka masalah kita, coba koyok ceritane RK ngono kan moncrot. Sopo katene? Moncrot. Nah. Iya, moncrot. Iya bener Mas, bener bener. Iya, jadi ada fase. Jadi gini, fasenya cuma satu. Kita bisa nggak selesai dengan diri kita? Nah, itu persoalannya. Manusia hidup itu hanya di situ. Kalau kita sudah bisa selesai dengan diri kita, artinya selesai dengan diri kita itu tahu tujuan hidup kita apa, kita harus melakukan apa, kita harus berbuat bagaimana, kita harus bersikap seperti apa, itu yang disebut sebagai selesai dengan diri kita. Lah kalau kita belum selesai ya jangan. Ya sudah, lakukan aja yang semau-mau kita. Karena manusia kan ada fasenya di mana bahwa mosok sih uripku tak gawe ngene-ngene. Nah kalau kita masih belum selesai ya sudah. Aku ya wis diwanti-wanti karo buke kok. Buke nggak pernah ngomong. Di dalam rumusnya ibu nggak ada menikah dua kali. Menikah hanya satu kali. Ya akhirnya ibuku menikahnya hanya satu kali dengan bapakku sampai ibuku meninggal. Dan aku wis dipeseni. Ya bagaimanapun jadi anak belajar untuk tidak durhaka. Durhaka ya Pak. Ya, walaupun kadang kalau durhaka pun ibu saya nggak tahu, misalnya. Tapi nek nggo omongane wong tuwek dan wong tuweke bener-bener memang yo layak untuk digugu. Kan enek wong tuwek juga sing gak layak untuk digugu. Digugu. Nah, ditiru lah kan. Nah, sedangkan figur ibuku adalah orang, ya bukan berarti ibuku ada yang nggak di, ada yang semuanya harus digugu, ada sesuatu yang memang nggak bisa digugu juga dan ditiru di ibuku. Kayak senengane nyelatu nek diwai wong, rasane gak enak, ngene-ngene lah ibuku kan kayak selalu kayak gitu gitu kan. Karena dia dia wong tuwek kan kadang-kadang kayak gitu membandingkan punyanya dia dengan punya orang lain. Orang lain. Nah, itu ya kan nggak kena digugu, tapi kalau pelajaran di mana bahwa ya kowe iki dadi wong lanang. Dadi wong lanang iki sing mandegani. Nah, kalimatnya ngono Mas. Mandegani. Lho kan. Mandegani maksudnya piye Mas, tanggung jawab. Iya, mandegani itu ya jadi laki-laki gentle. Wani ngrabi, wani ngingoni, wani makani, wani nyenengno, wani sembarang kalir dengan segala daya upaya yang kita punya. Nah, termasuk bojoku gelem karo aku di posisi aku yang gak karu-karuan urip nang dalan. Oh, ning dalan. Oh, ketemune ning Hongkong ya, Mas ya? Iya, aku gak dibawa sama dia. Di Hongkong ketemunya. Ketemunya di Hongkong ya? Enggak dibawa ke sini? Enggak, aku nyidek ya setahun, Mas. Iku pun setelah aku nyedeki arek OS. Heeh. Piye Mas piye? Nyedeki setelah ambek arek OS wis bubar baru dhek gelem langsung. Bubar. Loh. Enggak Mas. Gitu ceritanya. Mek takok boleh enggak Mas? Oh, tanya aja. Tak konten pokoknya iki jadi 3 episode paling. Lanjut. Ning kene wis suwe Mas. Ning kene suwe berarti. 2013. Dari awal mlebune 2013 Mas ya. Tanggal 1 November 2013. Oh, sekitar 12 tahun yang lalu. Nah, wis sampean takok apa? 12 tahun iki nek ditakoki apa ya ilmune dawa sampai sesuk gak entek-entek. Jam terbangnya enggak bisa diragukan ya. Ya kalau menurut aku sih masih banyak teman-teman yang lebih jago, cuman jago tok nek gak gelem bagi. Kan akeh wong pinter. Akeh wong pinter tapi nek ditakoki jawabane ola-olo. Bener. Bener sampean. Pintere saiki tapi begitu ditakoki sak eruhku ya. Nah, kan boleh. Setauku ya. Yang pernah saya alami ya, nek gurung pernah ngalami ya diomongno, oh ya ngapunten nek aku gurung pernah ngalami. Nah, nek aku gurung pernah ngalami kalau urusan di penjara kan gurung pernah ngalami, urusan OS ya belum pernah ngalami, urusan paper, urusan paper ya belum ngalami. Tapi aku ya diceritani arek sing paper, arek sing OS OS, sing gelem cerita. Jadi datanya sebenarnya tetap data sekunder. Sekunder. Nah, tapi yo kok goblok awake dhewe, kok goblok nek awake dhewe. Misalnya gini, orang pinter itu belajar dari orang. Orang pinter itu. Iya kan? Ya. Tapi kalau kita harus ngalami dhewe, lah mosok awake dhewe kon kudu paper dhisik, kon kudu OS dhisik. Ya. Kan yo cengok to Mas Bro. Ibaratnya pengalaman gak harus dari diri sendiri ya Mas. Nah, ada pengalaman-pengalaman yang kita harus belajar dari orang. Tapi ada pengalaman-pengalaman yang harus memang kita alami sendiri. Kayak misalnya usaha terus ditipu kancane, lah aku ngalami sendiri. Ya bener, ibaratnya jenenge wong tipun Pak motor iki pasti loro, berarti enggak usah dipraktek diri ta Mas. Lah, nek wis seru barang sing ala ya, nek iso ora usah praktek. Kayak ceritane sampean tadi ya. Aku kok gak iso mbayangno di penjara sampai 1 tahun. Ya wis, ojo sampai praktek. Ya bener, nek sampean aku mulih sik, aku tak ngatur langkah, timbangane aku koyok ngono. Tapi nek sampean duwe ilmu, misale, oh aku roh kok carane, enek sing cerita supaya 10 tahun, ya misale 10 tahun aku gak perlu di penjara. Apa oh aku setahun 2 tahun sing gak kudu di penjara. Oh pengalamane wong iku ngene-ngene, terus ngrungoknone pengalamane wong iku ngene-ngene. Wong telu duwe pengalaman. Nah, wong telu duwe pengalaman kan pasti beda-beda ceritane. Tapi ya, yang yang bisa jadi patokan dari ketiga itu persamaannya di mana? Kalau ada satu atau dua persamaannya itu berarti kunci. Pemenang sampean gumbul karo wong-wong iku sing mbuh statuse piye aku yo gak ngerti lah intine. Piye Mas, sampean coba sampean barene agak anu kepotong. Yo sampean kan nang kono karo kanca-kancane sampean, aku yo gak ngerti. Wong papat iki Mas. Wong papat. Ya wis gak apa-apa, sing penting kan ya itu tadi. Yo nek sing liyane bertahan cuman nek aku. Ya, pilihan kan ada di masing-masing ya, dan masing-masing. Nah, nasib sekali lagi bukan teko Gusti Allah, tapi dari coro mikir. Cara berpikir kita kemana? Ya, nasib akan membawa kita ke situ. Dan begitu ceritane weh, sampean kate takon apa? Mas Andrew, berarti nek nek arep ning Sungwan O, Jungwan O Kan hari Senin ya Mas ya. Enaknya hari apa Mas? Yo. Kok sampean tanya? Sekarang gini loh Mas, wis tak jawab ya. Sampean semakin cepat lapor dan segera memang mau balik, itu semakin baik. Karena Oh, iya, paham. Ketika sampean akan menunda keputusan sampean, nanti akan banyak masukan tuh kiri kanan atas bawah. Sampean hari ini ngomong dengan itu saya. enggak, Mas. Hah? Nah, itu tak jamin sih enggak. Hari ini sampean ngomong dengan saya. Besok sampean kan belum tahu ketemu dengan siapa nih. Omongannya kayak gimana? Membuat sampean bimbang apa enggak? Itu persoalan. Tapi nek pasti pulangnya pasti, Mas. Duh. Enggak enak sing iso. Iya, sekali lagi. Enggak, Nah, sekali lagi, sampean boleh memastikan ke dalam diri sampean. Tapi aku boleh kan? Sampean Iya, sesuk boleh. ketemu sapa iso oleng neh kan bisa. Bisa ya, Mas. Lah iya. Ketemu mbak-mbak atau sapa. Lah, yang ceritanya kok lebih mantep sekok Sandro. Nah, Berarti lebih cepat lebih baik ya Mas ya. Iya, ya. Sekali lagi, kalau hal yang baik segerakanlah. Itu aja Siap. kunci nih. Jadi Siap. jangan sampean bertanya Senin, Selasa, Rabu. Kalau sampean kembali lagi, aku gak iso ngatur uripe sampean. Menyarankan boleh, ya, tinggal sampean pakai enggak. Kalau sampean mau ditemenin sama pasangan ya silahkan, tapi jangan dibawa-bawa dia. Ya, itu kan. Maksudnya Paham, ikut. Nah, itu sudah paham, Mas. untuk hari-harinya itu terserah. Yang jelas kalau hal yang baik segerakan. Karena hari ini sampean ketemu siapa, besok ketemu siapa, lusa ketemu siapa, semakin ketemu dengan banyak yang orang, antara sampean bisa berpikir jernih dengan akhirnya akhir sedikit lebih keruh, atau akhirnya nanti jadi keruh dan akhirnya terus nanti jadi gelap. Itu kan sangat mungkin terjadi toh Mas. Mungkin Mas. Nah, boning dalan ke Belandang, Mbak piye ngono Ya. kan karo juga kan. Kan kita tidak bisa menampikkan sesuatu itu toh, makanya jangan Iya. tanya harinya. Semakin cepat semakin baik supaya keputusan sampean nggak berubah. Keputusan yang baik itu jangan sampai berubah. Ini persoalannya adalah masa depan. Iya benar Mas. Benar. Ini persoalannya sampean dengan istrinya sampean, kehidupan berikutnya. Iya kan? Nah, itu yang tak pikir memang Mas. Benar. Tidak ada yang Benar, bisa sampean. menjamin. Sekali lagi tidak ada yang bisa menjamin hidup kita besok lusa. Bulan Ya, benar, depan, Mas. tahun depan. Tapi hanya satu yang bisa dipastikan, bahwa kalau